sing isingna jiwa saitama ete miyo tak karakani nabi gune nipong aware rame kune notate sosite suyogi isimunte tamane kita heng no cikara burukane no cikara niku kudu nyekar njaluk pendonga nek nggawa kembang telon diwehi mawar putih karo nggawa kinang ya. Nah, sampean tak uruki. Sampean semedi aja ning teng aja ning sirah, ndek sikil. Sampean nek sikil njaluk apa-apa keturutan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, salam sejahtera, rahayu, rahayu, rahayu. Oke, dulur-dulur warisan kuno, kali ini saya berada di Desa Kawadusan, Kecamatan Pelosok Klaten, Kabupaten Kediri, Provinsi Jawa Timur. Dan di sini saya akan berkunjung di sebuah makam ya, makam keramat, makam Raja Kediri, yaitu makam Sri Aji Jayabaya. Ini leres makame Mbak Sri Aji Jayabaya. Mboten kleru bener sampean tenggene Sri Aji Jayabaya. Sami Aji Sri Aji Jayabaya. Tapi eten jero niku makame 13. Sampean lu mlebet ta? Nggih. Ampun, Pun ampun. danten payunge. Nggih. Nggih. Niku danten ten lebet 13. Senopatine Rahyon Wangking Raden Said. Sing saking kraton niku wong loro. Dewi Tara kali Putri Tari. Prameswarine yang ngaji Dewi Sarawati. Anak mantu jenenge samaran Jaya Emi Jaya. Jenenge asli Panji Asmara Bangun. Rahyon tumbal niku Gajah Mada. Ngaten. Terus yang pekik. Ajeng Anoman niku Rahyon Wangking niku Gajah Mada. Kok Gajah Mada. Terus lajeng Sri Tanjung niku selire yang ngaji. Lajeng Nini Rukem niku kauangan, Nini Randini niku kapten, lajeng sinuwun Raji Jayabaya. Griya sumur kula niki sumber songo, nggih. Sampeyan tak jak omong kok ngalih. Mboten kula teng ajeng jenengan. Kula pirengaken. Nggih. Kula teng ajeng nggih. Dan sumure niki sumber songo. Nggih. Kangge golek tombo. Wong napa mawon mendhet toya ngriku damel tombo. Nah, sing kula teng jeding, teng pawon kula sanyo. Sing enten sumur niku nggih sumur niku kula sukane timba kerekan. Ken sampeyan nedhi anak kula banyu nggih. Nggih. Nggih, Mbah. Sampeyan tasik digekne wetang manten. Oh, sampeyan terus mlebu mawon. Nggih. Oh. Mbak, kan wonten petilasan Sampeyan rodok ngriki nek omong rodok banter gak apa-apa. Aku wis tuwek mergo wis 95. Oh, yuswane 95. Rodok budhek lho kula niki. Sapa ngopene yange niki wit jaman Jepang kantos mriki. Nggih. Sak tuwek kula niki ngopene lurah 8. Lurah 8 lho sampean nggih. Nggih, nggih. Sing mbah kula niku Lurah Surawinangun. Ngeten mbah kula nggih ngopeni niku mbah kula tinggal, bapak kula sing ngopeni. Terus lajeng macung lurah malih Pak Kaiman, malih Gianto. Mbak, wonten petilasan lintu ten Pamenang niku. Oh niku sanes, sampean kula omongi niku ngeten nggih. Nggih. Niku siyen damel bal-balan tasik sekolah yange. Kula sing nyanjangi nggih yange kok. Nggih. Lah yange ini wangsul king babat alas niki kendel mriko. Damel belik, damel ngombe, damel adus.
Sabare niku nyukani tenger kuluk kalih baju. Dadi sendang niku sing damel yange. Ngoten Nggih. sendang Kamandanu. Nggih. Oh nggih. Ngaten. Sing asli enten mriki niki. Sing petilasan niku nggih sane. Tiyang pundi-pundi yo kula niki pun mlebu ten TV, pun mlebu ten YouTube. Nggih. Kula niki pun dugi Jakarta, dugi pundi-pundi gambar kula. Lah umur kula pun 95. Mbah kula mboten enten bapak kula. Lho. Bapak kula tasih di bojo tentara. Bapak kula sing ngopeni. Bapak kula tuwek, kula padosi, bapak kula tinggal, padosi yang ini kan wangsul. Mulai mbok, sing ngopeni aku ora enek, terus wangsul. Kantos sak mriki niki, ngoten. Oh, nggih Mbak. Mbak, wonten hal gaib napa Niki Mbak? lho, sampean niki lho ben rada krungu, aku gak patek krungu. Kene lho, Nggih. Wonten hal gaib napa ten goibe napa? ten mriki? Mboten Ala ora eneng. Ora enek goib. Sampean butuhe nyang rene. nggih. Butuhe nyekar njaluk pendonga. Nek nggawa kembang telon diwehi mawar putih karo nggawa kinang ya. Nggih. Nah, sampean tak uruki. Sampean semedi aja ning teng aja ning sirah, nek sikil. Sampean nek sikil njaluk apa-apa keturutan. Nggih, sampean tak mongi tenan. Ora ngger wong tak mongi. Nggih. Niku sing apik. Ngoten. Wonten tembok wonten tulisane kok. Nggih. Nggih. Siji lan sijine enten. Ngoten. Wong wis tuwek arep ora ya ora patek krungu to sampeyan. Lah sakniki dina sing kula kan resik-resik mantu kula. Soale kula mripat kula mlereng pun boten wani teng jero. Mbah garwane jenengan veteran. Rakyat Juang. kula nggih kesel nggih gering nggih pun tuwek. Padha kalih kula. Mboten oleh kula teng jero. Dadi mantu kula sing resik-resik. Ngoten. Nek tiyang mriki pokok izin kalih kula terus mlebet, njen terus mlebet niki. Ngoten nggih. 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 Oh. Ngoten. Lagi sing kuwas niku kula ngoten. Nggih. Lah wiwit jaman Jepang kantos sak mriki apa sampean apa pun dicithak dereng. Dereng Dereng. 90. Ya nggih. Asik lare Nggih, wingi. Bu. Ya nggih. Ngoten lho. Jaman Jepang tembangane sampean mboten saged to. Pripun tembangan? Ya tembangane apik-apik. Kados pripun contone? Tembangane si enek Jepang nggih. Nggih. Sing no jiwa hasai tomo ete miyota karakani nabi yoguni nipong aware rami kuni no tate sosite suyogi isimunte tomo niki taheng no cikara kurugane no cikara niku tembangane Jepang. Nggih. Awas lah Inggris dan Amerika musuh seluruh Asia yang mau memperbudakan kita dengan sesuka hatinya. Hancurkanlah musuh kita, itulah Inggris Amerika. Kita linggis duit, Amerika duit. Kita linggis, kita setrika. Ini cuma Jepang. Nggih. Pemimpin pembangun Jawa Baru selalu membantu usaha Nippon. IR Soekarno Mukammadata, Haji Mansur dan Jimantoro, 4 serangkai pemimpin putra. Yo niku Jepang. Tembangane niku. Tong-tong krari toto nari bumi, mito tanggal kami cukawar kagotong royong. Mitutur buka kau misalnya bantu tolong abar mengabarkan skala pekarang do misal mere do isolasi do zaman Jepang niku. Nggih, nggih. Zaman Jepang niku wong mangan sego gaplek. Wong mangan sego telo. Jepang ngono biyen nakal lelek lakuane nggih. Nggih. Muni sukeho niku wong-wong niku padha ndelik teng plendungan. Wong ngeten-ngeten iki. Mungkin dheke ngremet nggih beras wong sugih-sugih pangane niku dijikuki. Zaman Jepang niku ngoten. Nggih.
mulane beras larang ngono sampeni jaman Jepang biyen tembangane ya ngoten niku saestu Niku isine napa, Mbah? Terus, Maknane napa? sing ngerti sinten wong Jepang karepe Jepang Oh, ngoten. wong karepe Jepang ngoten niku aduh mulane kena darani ini tapi goni jaman Jepang nih suwale goni tapi goni mulane tinggi tembangan ya ini tapi goni gorok sendang oyot sihat bola serat dantek tomarek suwak-suwak rasa golek lho saestu yo tembangane Jepang mboten enten sing ngerti lintune kula lho saestu lareng iki dereng enten sing Jawa ngoten tembangane Jepang dengan semanggi gondo wewean sego growol telo kentalan sing atel tonari gumi sing nukoni iki jengkei monggo Mbak Yu nipong menang dadi ratu monggo Mbak Yu sami mundur nipong menang dadi sedulur niku ya tembangane Jepang Nggih, nggih. ya lek Pak Karno mboten nek Pak Karno mboten ngoten niku nek Pak Karno lak sinten Pak Sepur Nggih. nek Pak Karno lak ngeten sinten numpak sepur bayare setali niki sepur dur mandhap ten Kediri kula mboten numpak kula mlampah mawon najan lentak-lentuk mungkin tugi ngene Pak Karno Oh, niku lagune Pak Karno. oh kula saged danten sampean rungokne tok nggih Nggih, Mbah. Atur suwun Mbah infone, Mbah. ya nggih Lah niku Mbah, napa rata-rata tiang teng mriki niku nopo? ya butuh njaluk donga Oh, bene wonten ngoten lho sampean donga nedi nggih seger waras diparingi le nyambut gawe lancar diparingi tentrem ayem lho ngoten lho nggih. sampean kudu ngoten diparingi sampean nyambut gawe diparingi lancar diparingi le omah-omah tentrem ayem sak keluarga diparingi anak bojo diparingi seger waras sampean niku ngoten Nggih. nek mara nggih ngoten lho. Tapi nek teko kudu sampean kudu asok keluputan pinten keluputane sampean sampean kudu njaluk sepura karo yange nggih Nggih. nek riki kembange mawar putih nika kali kembang telon Wonten karo nggawa kinang sing nedhi lintu-lintu ngoten sing aneh-aneh ngoten. napa mboten enten ora enek kene njaluk pop Masih misale mriki ngoten mboten nggih. Mas, pokoke butuh rene ya wis rene. Pokoke mlebu ten iki kula nuwun tenggen kula izin. Nggih, nggih. Sampeyan kula izini ten riku mungkin bener sampeyan dipanggihi. Lho saestu. Ngoten. Panggi eyange. Nggih. Ngoten. Mbah, wit ringine niku wageng. Oh, Pinten niku- taun. Ah nggih. Atusan Ya taun. mulai pun sing babat nggih yange niku pun enten niku pun pokak ping 3 kok. Oh, nggih. Lah sampeyan niku men mboten sepira. Sampeyan dereng ngrawite kepuh tenetan. Bayu rong monten niku kurang gedhi. Nek jam Eten ten pundi? nggih radi ngetan. Marai sampeyan ya ora rene awan, nek rene awan ya roh. Dadi ten pinggir etan niku anu wite kepuh niku gedhi semua enten iki. Jadi sebelum kita masuk ke area pemakaman, di sini saya menjumpai sebuah arca ya. Jadi arcanya ini agak sedikit aus ya. Ini ada tambalan dari semen teman-teman. Jadi mungkin penunggu dari makam si Aji Jayabaya ini. Jadi kita akan masuk teman-teman. Nah, kita akan lepas alas kaki dulu ya. Karena tempat ini tuh sangat sakral ya teman-teman. Jadi kita harus melepas alas kaki. Assalamualaikum rahayu. Nah jadi teman-teman ya di sini banyak sekali ada
beberapa makam ya teman-teman, yang terbuat dari batu nisan kuno dan juga batuan andesi teman-teman. Jadi di sini itu kompleks makam Eyang Sri Aji Joyoboyo. Mungkin di sini makam-makamnya itu kerabat atau family ya dari Sang Prabu Sri Aji Joyoboyo teman-teman. Jadi ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ya teman-teman. Di bawah naungan pohon beringin yang ukurannya cukup besar sekali teman-teman. Nah di sini, oh ternyata masih banyak lagi ya di sana teman-teman ya. Nah, jadi di sini di bawah naungan pohon beringin yang ukurannya sangat besar sekali dan dimungkinkan ya ini tuh usianya ya ribuan tahun. Jadi kita akan itu melihat dari sananya pucuknya ya. Jadi sangat-sangat besar sekali ya, sangat rindang juga. Dan di bawahnya ini ada makam-makam ya. Atau ini makam sosok siapa? Ada 2 di sini ya. Terus di sana juga ada 1 di belakang pohon ini ya. Jadi dinaungi pohon yang ukurannya cukup besar-besar ya, tapi yang paling besar di sini teman-teman. Dan di sini ini teman-teman ada tulisannya ya. Jadi ini tuh makam Ki Joyo Amijoyo. Itu terdapat juga beberapa tumpukan batuan andesi teman-teman. Nah di sini juga ada makam lagi ya yang bernama Dewi Satami. Di sana juga ada ya, ada 3, 4 ya. Ini ada makam dari Sri Tanjung teman-teman. Jadi ukuran makam ini juga tidak itu ya, tidak pada umumnya istilahnya besar-besar ya. Coba kita akan mendekat yang makam ini ya. Ini ada makam Eyang Peke, Eyang Mayangkoro ya. Nah, dan di sini ada makam dari Rahyang Tumbal. Siapakah sosok-sosok tersebut ya? Kita akan ulas ya. Dan akan berbincang-bincang bersama selaku juru kunci teman-teman. Nah ternyata di sana juga ada teman-teman. Jadi ada beberapa nama ya, mungkin ini tuh masih kerabat atau saudara ya dari Sri Aji Joyoboyo. Ini makam dari Nini Rukem. Dan sana juga ada 1 lagi ya. Jadi apakah mungkin ya di sini letak makam dari Eyang Prabu Sri Aji Joyoboyo ya, yaitu Raja Kediri. Sini teman-teman. Jadi tepat di bawah naungan pohon beringin yang ukurannya cukup sangat-sangat besar sekali ya. Jadi masyarakat setempat itu masih mengkeramatkan ya, mensakralkan makam ini teman-teman. Banyak sekali dijumpai struktur candi, ataukah mungkin di sini itu dulunya juga ada peradaban kuno ya teman-teman. Ya, dan di sini ada papan keterangannya ya. Denah Pesarian Sentono Boto Putih, Dusun Bulurejo ya, Desa Kawedusan, Kecamatan Posokatan, Kediri. Jadi ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ya. Jadi dari makam dari Nini Randini, Nini Rukem, Eyang Mayangkoro, Rahyang Tumbal, Eyang Peke, Sri Tanjung,
Eyang Prabu Sri Aji Joyoboyo, Dewi Sentami, Ki Joyo Abni Joyo, Putri Tari, Dewi Toro, Rahyang Wangking, dan Dewi Sorowati. Sini jadi ada 13 makam yang dimakamkan di sini teman-teman. Jadi saya saat di sini itu merasakan ya aura-aura kemistisan di sini. Nah, jadi di sini itu mungkin masyarakat sekitar itu melakukan ritual doa ya. Jadi saya juga menjumpai sosok hewan yang sangat unik sekali teman-teman. Baru kali ini saya melihat ayam jago yang bentuknya putih sekali ini. Jadi di sini makam Eyang Prabu Sri Aji Joyoboyo ya. Beliau adalah Raja Kediri ya. Ini juga ada sebuah itu struktur batuan andesit yang ukurannya cukup sangat besar sekali ya, dan pohon beringin ini itu dililit oleh kain putih ya. Di sini teman-teman, dan batu nisannya ini ya rata-rata itu memakai batuan candi teman-teman ya, batuan andesit. Juga ada batuan kuno juga di sini. Nah, ini mungkin dibuat naruh-naruh sesajen, dupa ya teman-teman ya. Jadi seperti ini untuk makam keramat ya, makam Raja Kediri yang berada di Kabupaten Kediri, Provinsi Jawa Timur. Dan mungkin segitu saja untuk penelusuran kami kali ini. Jangan lupa untuk like, komen, dan juga subscribe channel Warisan Kuno. Terima kasih, salam budaya, salam sejahtera, rahayu, rahayu, rahayu.